Nasha ngerti bae. Nasha ngerti bae. Nasha ngoceh-ngoceh. No, oh. Nyanyi sa. Nyanyi apa sa? Aku kan mau beri. Dulu redo moro. Ya no bayi gemblondong pemirsa. Bayine sandek lho. Ganti irunge ilang mendelep. Bayi gemblondong jenenge Nasha. Sha, Nasha, bayi gemblondong. Oh, sadar kamera bayine melu ngoceh. Eh bayimu sadar kamera kan? Tan melu ngoceh lho. Oh, piye, Dok? Piye? Bapak nang ndi, Dok? Sha. Nasha. Mas Agus iki mas Agus iki pitine gak ono kuwi. Sapa Om Agus? Kuwi ambi disambitan, rasane wong-wong. Rasane sen-sen. Biasane ngisin-ngisini ngono kok. Wah rame, rame nang kene. Heeh, bayine bingung bayine. Apa disambine? Saiki, gorene neh ha? Oke oke. Ayo. Aja mbok kukuti sik. Gagah kata kukuti pesih kersane. Stoke sih banyak. Stoke songotan. Nggih. Anu apa tamu wae ono rupane. Ora nggowo-nggowo. Tamu request. Tamu berpesen request. Lah, request nopo? Jangan dikukut. Jangan dikukut. Toplesnya gantuk digo mantuk niku. Request jangan dikukut. Yo, ki arep telek bayi dhisik pemirsa. Apa telek bayi, bayi sing ndek wingi. Niliki dipan. Gak depan ning dipan, dipan. Dipan amben. Mari meluncur ke rumah dipan, dipan. Ya, lebok nang kulkas, Dok. Pemelu. Nggih, yeah, aku nyusul. Saya tak jemput motor. Yo, Leni nang ndi, Mbak Ji? Tak kira Mbak Ji seneng ngarep Tante Indah seneng buri, mong. Mari meluncur. Pemirsa dan dulur-dulur kabeh do telek bayi nang kene. Nek gane nenek. Telek bayi sing lagi lahir ndek wingi ane kae. Eh, Dek masuk, Dek. Oh, adik mau masuk, adik kene wae. Nek kakak delik-delik nang ngono apa? Devane lagi mimi ya. Oh, Devane mimi. Iya. Cu, kowe lapo ku cacu? Padahal barang kan telat kemangan mamok-mamok asine. Berlairan di ngiwi panjuk cek kesel aja kesel kowe yang berlairan blek sego ojo dibentuk dulure cepeso kon mangan kae laku berlairan blek sego kuwi eni yo eni ape lairan yo mangan berlairan ngombe wae kok jek kale tak dulur iki yo ngombe ngombe iki mame mo yo uruk rasakno lara metu bocae uruk nganti disalini mangan aku yo mangan lairan karuan. Tenok gone berkalong ora. Eh, bayi gemblondong. Bayi ini gemblondong kena dadi. Kena hawa dijak metu mau. Bayi ini kena hawa. Sa. Elat mu kene. Apa yang ngomong we? Buah. Buah. Nasa gemblendam. Pipine kayak pipi, nganu kayak bak pau. Nasa. Nasa. Rasa dadi arep-arep, ora pengen arep-arep. Iya, aku ora pengen arep-arep. Kono wis gendhe kene sing dolan sok. Patine gendhe. Aku ngono ora gendhe. Aku ngono. Nasha ngerti bayi. Nasha ngerti bayi. Nasha ngoceh-ngoceh. No, oh. Nyanyi sa. Nyanyi apa sya?
Apa Fir? Mantu ini apa manggil apa? Eh, pamitan mantu. Nang ngilan mulai toh? Ngangin toh. Dicepati wae jane sing dikoi. Wis sudah ya pulang, pulang. Diani, pulang dulu Diani. Ayo pulang, pulang. Lah pane jek tak jak terus. Bukan derek mama deh, derek ibu eh, ya bos mama dewe, pulang dulu. Kenara mbah nih, sambil mulai. Kenara mbah nih. Wirasah di kongkon ya, ya tan. Wirasah di kongkon ya, wes wes. Aku lagi kerja mbah nih kenal. Bubuk kan ada kipas kenal mbah? Jaminannya bisa bisa. Bubuk kan ada kipas. Turunnya kok gumping menanak ya pong lulu ya. Ini bu era lemu rugi nih bu era lemu. Eh, wes mantap. Apa? Eh, aku ingin untuk panen dil bah, nak toko toko gak mau. Tapi sambil saya. Gih, tuh pipis rian temennya ini kan. Lali pon momong cocok ya. Iki ngene kok ra lemu, no karena ker beras terus gitu. Lilis, numpak motor Lilis. Jaite nang wetan kono kula iki. Iya juga mau. Kayane iki nang kene nggih jahit katul wae. Eh, lah ndek iki kan nyelep. Ndek iki. Digowo nang selatan karo. Wes sangat diadai saya. Iki jaite. Lah lupa le. Tuh pikacu wae gak bobok, Dok. Cuk, Pikachu. Tapi kan. Ya lah, seserah popo entekno, anggar gelasnya coba entekno, ambil piringnya. Ya saya. Los. Ayo wis wowek awakmu tan, awakmu wis wowek iki. Apik ngono daripada ndek dhisik kae. Mama. Lah wis setoples mbok entekno dhewe lho kerupuke lho. Enggak usah ditawani. Eh, saiki wis ngisin-ngisin. Bisa kan tawani mbok sebenarnya. Payah ngene, Mbah. Pulang aku enggak jadi. Karena aku coba deh. Entar. Entar kayak tehmu kae. Coba yang gua baca. Eh, iki aku gelem aku. Betul, betul, betul. Termah pokoknya. Betah, nggih rujak karmu betah, betah. Eh jerone gawa sisan ora apa-apa, betah. Trawe nyenggah. Iki wis kalon siji lho, Tante. Eh trawe ring nggih nyenggah napa. Bener rek. Angger betah ambekku. Mek plastik dhewe, Mbah, betah, Mbah. Di razile nyuwun apa, Dek? Alhamdulillah. Buka tuh napa mengke merusak. Timun. Kalau memang gue sisa nggak apa-apa. Masa nggak lebuk anak apa? Bela itu tak isai. Mau gue kasang jani ya. Kita pernah. Bikin ngejek kurang ya? Alah kok tante dia rekan mah, kalau nggak puran dading. Ya, nang atas gak aku. Oh gak, nang atas. Kau tau anak atas di? Pelem gue. Pelem ya? Atau, Rian. Wis selesai lah telek bayi lah dolan tok pamit pulang. Tutupi kasang, tutupi kasang wis ade kasang. Saya ya Allah ke rumah tenan nih wong. Boten apa nek kok nangotah. Oh, engko nek orang-orang nek dalan ya, Mbah ya. Wes kena ya pemirsa. Oke. Semua saudara-saudara. Oke, Mbah. Terima kasih sing wis nonton channelku terus yo. Yang baru menemukan jangan lupa di-like, di-komen dan di-subscribe ya. Sampai jumpa.
lama berteman karo aku, monggo selalu pantau channelnya Mama Sena ya, dan ditunggu video-video selanjutnya dari aku ya. Terima kasih semuanya.